fenomena alam yang sungguh kejam bolo. Tahun iki nyapa ya? Tahun iki tahun iblis apa piye? Tahun iblis apa tahun kethek? Kenapa sing menungso iki sing waya penak-penakan ijlik sainem iku rela-rela ya pisan edukasi ijlik ya to. Demi bolo-bolo iku ben bergairah hidup, ora malah mencolot-mencolot turut jembatan cangar ngono kae. Nyeblok blung terus metong, meninggoy. Ojo yo dik yo ojo. Rata-rata sing mencolot nang nggen cangar nganu iki, mencolot terus metong iku rata-rata cik bocil-bocil. Sing duwe wong tuwek ya cuk ya tak omongi ya cuk ya tak omongi ya. Anakmu ki lah arepe ijlik arepe kentu ya babano. Apa mungkin arepe mau kentu dhewe apa piye rumah saku. Nek arepe rabi karo janda seperti sainem ya restonono timbang anakmu metong ya mencolot nang jembatan cangar. Saiki wis dadi fenomena, FOMO-ne di mana-mana ngeblok blung. Kok rumah saku nyawa ki renek serepe lodes bedes. Babi ngepet tenan podoan. Anakmu arepe ngiclik karo sapa mbok yo ben arep rabi karo janda anak 5 mbok yo ben. Bocah saiki yo urung diomongi. Lek omongane cangkemmu sampe suwek tekan bau vevekmu. Lek bocah ki mau urung ngalami, ora bakal ngrungokne kupinge, Wong ki cik masa pubere, cik masa jatuh cintane. Restonono dibina sing apik iku perlu gitu. Ojo malah ora entuk ngene nyeblok blung. Nyeblok ngono lho. Wis ora usah wis beni. Anak iki lek cilik memang anak cuk ya. Tapi lek wis gede iku beda lagi. Iki sainem sing nontone akeh kan bapak-bapak tua-tua nih ya. Bapak-bapak yang 30 atas 35 atas yang mesine duwe anak, duwe adik, duwe opo ya. Direstoni ae, kecuali lek wong kuwi ora masuk akal. Kecuali ceweke kuwi ora ndek veve ya, ora ndek bolongan fuki ya. Gitu loh. Jadi FOMO-ne saiki mencolot nang jembatan cangar matane picek ya rumah samu kuwi. Teblok ki ora gejrot ta ndasmu ora moncrot ta. Rumah saku koyo ndasmu atos-atoso. Metong. Mbok karuan kentu ijlik ngono lho. Timbangane metong nyeblok blung ngono kuwi olehmu apa? Kowe engko melok iblis matimu ya. Matimu nyangsang nang wit-witan nggih cangar ka lho. Nyawamu ora bakal nang akhirat. Nang surga. Jarine Mbah Yai, nyawamu bakal gentoyongan. Terus kowe matimu melok seton. Yo nang nggen wit-witan jembatan cangar kono kowe. Matimu ki nggak penak gitu. Nyawamu ki ora kembali sing karo sing gawe urip. Matimu ki melok dedemutan. Mergo kowe matine nang tempat-tempat demit. Kono ki nang tempat-tempat demit. Kono ki enek kota kerajaan. Nang kono ki enek istana. Omahe ki apik ngene. Omahe ki apik ya koyo kerajaan. Tapi koyo kerajaan iki bangunan iki sing koyo nggih tempat koyo piye ya zaman dulu kayak gitu, tapi bagus. Tempatnya koyo ndek kowe ngerti kerajaan ndek Roma kono luar negeri ya. Nek googling lah, ndelok nang Google kene. Iku tapi bangunan sing kuno ngono kae. Memang bagus ndek situ yo. Ndek situ ki koyo enek budak-budak. Ngerti budak ya, budak iku jongos ya kok. Kayak saya nemeni dadi jongose Cina. Nang kono enek sing didadekne budak macem-macem. Lek wedok ayu dadekne gundike dadekne ancel-ancelan. Iki tenan iki bolo ceritaku iki tentang seton-seton iki. Makane aja do mloncat nang jembatan cangar. Jembatan cangar iku ki tempate kerajaan goib iki nang kono. Ngono lho, kowe iso mleburan ora iso balik we. Konon katane Mbah Yai ya, katane Mbah Yai. Mbah Yai iki wong sing diceluk Yai, wong sing tuwek sesepuh kuno.
sing iso ndelok para lelembut duduk dalam artian agama A B C. Tidak, aku tidak minat bahasa agama. Wong jaman kuno iku nemoni koyo ngono kuwi biasa, jaman biyen. Ngono lho, jaman biyen ora kan dosa kaya saiki. Tapi saya pengen dicinta lho, Cak. Aku cek golek pacar, tapi orang nemu-nemu. Saya kriteriane golek pacare sing peline gede, sugih, royal ya, sugar daddy. Ya. Tuh, sugar daddy, terus seneng ngabari, humoris, lucu, ya. Sing ora nek kriteriane aku mati yo.